Ceng, low, de. Ceng, 1, 2, de. Chơi lầu đi đi chơi lầu chơi lầu đi chơi lầu đi Amin, witi.
kanku dewe sakara bisa bisa sisa cingkar yo para bisa marah bangun.
Yeah.
Harso madangi jagat duk munguk-munguk paneng saputra ing wukir marbabak bang sumirat kena sorating suryo megolan gunung gunung witing kelapa kelapa kang masih muda sak lukune Dios buleng lenging toring rang sukmo ramane dole lir tinontan dring puspita mring sitiring rukmi berirung prabanyoris Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'in wa lamri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa safi'ina wa maulana muhammadin awsahu salam wa atta imato amta dukhulu janata rabbikum bisalam amma batu nuwundi nenggo sagung pakurmatan winantu ingka wilu jengan sinaretan sinukarto mewah panem romawit saking paringipun ingkang hembing karo semugya sih kautaman soho kanugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa kajiwa kasaliro dumateng ngarsa panjenengan sedaya talasan kula hambuka wiwaraning suka pinurakan bismillahirrahmanirrahim mugi ing mangkinipun menggah salwining gati purwa madya temekeng wasana kasembadan lulus raharja kalis ing rubeda amin. Kebareng hambu kawaraning suka kunjuk dumateng karsumun para pepunden para bini sepuh sesepuh hati sepuh ingkang tahat kina bekten so ingkang satu hupono ing pamawas mewah lebdo ing bitutur dumateng pangemban pangbating berat jembuk king budak ingkang minongko busaraning adil so ingkang minongko pandam pandam ingkang uledasih ingkang satu hudahat sinu darsonok dumateng para alim ulama para kiai para santri haji kang ing rino pandoro ratri awan bengi sumindi maneges ing ngarsa ila irobi lumeberipun tumanduk sangya para penyelenggah kakung putri nenggih baraya agung ingkang mahambek bere budi langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken manunggal puja hastawa kunjuk ngarsa Gusti Kang Maha Kawasa ingkang kebareng asung rahmat barokah dumateng ngarsa panjenengan sedaya dalasan kula kadidik kanthi kathah ing rahmat soho barokah ingkang sampun tumanduk dumateng para kawula dasih satemah ambabar daya pangaribawa kancih para salebeting kalenggahan panjenengan dalasan kula pinarengan soho pinarengaken kempal manunggal derek mangayubagya parikan prasaja kanthi sukaraharja derek ing sambikala sholawat salam kunjuk dumateng ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nenggih panjenenganipun piyantun luhur ingkang mawantu antu ka anti anti syafaatipun bencang wonten ing yaumul kiamah amin. Wiwahan mulya tenar buka kanthi mijiling risangat maja mengenten putri sesilih dinira dayu waredani
sigro kadherekaken manjing sang kita paswangi tumuju mring madyaning mayang arum linenggahaken sang inggiling kursi rinenggo linemekan babut permadani pambedoling sekar mancawarna dening para paraga tartamturi kalangan wusuk hingga riyo tumapak dawuh bener kandhaning pujangga agung kabiyantu ibu pangkerga Wisana kiraping ponang minangan den saribit jengkar saking sasono rinenggo tumuju mring madyaning sasono Wisana kirap kanalin jeran kalajengaken kirap kasatrian ugi kebarang kapratisaken dening ibu dewi ning pepaes bongkasing barikian prasaja muring manginipun keluarga winangun bagus Yohana saputra mewah Nini Rada Ayu Wardani ing tembi manggih keluarga ingkang kebak ing karaharjan istine galih hamung reso kasunaken berkah lumantar hastungkara waosan pandonga saha kinarya panutuping pahargyan mekaten urut rerunjering tata dicara kang musri nancang rinakit dening kalawangsa mila kaduri kang ketemben rawuh ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah kene maratu paradikaning panggalih sinartan angestreni Mekah parijan ingkang ngarsa ginelar wonten ing kalenggan ngantos sing mangki dumugi paripurnaning ngati wong yun luhung begah luka kurang guling heling salat jat mika yen wacana kudu manis murih sengseming sesama samane manungsa sambi ing pinurakan bismillahirrahmanirrahim mugi mangkinipun megah salibening kati purwa madya temakeng wasana kasebat danulu seraharjo kales ing ngrubedo titik kalenggahan genyong lulur sari orang ulas waduna ngedi busono noto kembanging barikian risang atmojo pengantin putri sesilih Nini Rada Ayu Wardani Wuspariwono sigro arso kadere agen manjing sangit tepas wangi tumuju mring madyan yang mayang arum arso linenggah akan sangi ngeling kursi rinenggo linemean babut permadani parandini kandi panyayah wigaring tias candrani sekaring kawiwahan kinan ditumuju mring madyaning mayang arum marengga rumeng puri alebing kang omah dhumateng wayah apa iki
Mugi lestari sagunging dumadi manggi bagya mulya sakathahing janma. Lamat-lamat pambiyawara arsa mbuka wiwaraning suka dwaraning kondo babaring sedya madyaning sasana mulya. Saksana titah cinaket ngarsa Gusti Sinongaswa Bapak Budi Susanto sekalian garwa keparengi kalenggahan arsa netepi darmaning kasepuh mahargya suta amipoho siwi. Mahargya wis ngarani amimoha ngerjakake hanyekseake hambayang kari siwi yo atmaja putra buging samastani yo anak. Mahargya siwi nindi rada ayu wardani keparengi kalenggahan mongko kinaryo kembanging pahargyan kabis torong genyo hang lulur sariro hang ulas wadono hangit di busono kabis tinggal purno ingkaryo gegancangan kinanti manjing bring matyaneng mayang arum kinanti manjing bring matyaneng mayang arum yowis monugroho papan kang kebak ing kamulyan. Saksono kenyuan jangka hing poto jumanga mangayu dindi rada ayu wardani prapteng papan sinengker keparang manggiar so linenggahakan sang inggiling guru sirinenggo linemean babut permadani kang ginebyur sari sari ini kembang kang angambar ngambar keparang lulisa toto ponang pinangan tian putri wis tumanggap jeruning nolo para sinoman ingkang sinaraya hanawung krida wusana marak seba ing ngarsane ingkang handuta mula biniji para muda kinarya tepa palupi sudarsana contu marang sapadha-padha kepareng ing kalanggan wus kinen gegansangan suwan marak seba nglarpaken buga jenar mewah tirta wending kunjuk ingkang heming kardi ingkang kepareng mangke mongko kinaryo kagem dedaharan mewah unjuk aning serat mojo pengantin saribit lamun binuleng madyaning sasana mulya mung kemedheping nitra sekaring pawiwahan kunjuk ingkang samaya lelenggahan kalambata kawijering pangandika duh kusumaning rada ayu wardani agunging panuwun kang tanpa pepindhan dening sang hyaning para kadhang kang kuskesdu panjenengi paring budya stuti banyu mili ing pangangkah sedya tama kang jeneka kinen ngudane ning ngarsa Gusti kang maha kawasa kang kaesti jroning ati enggalo pinaringan dumugi keluarga ingkang rinancang rinakit junduk ababar keluarga kalawan kegudangan ingkang jeng rompo dalasan ibu rino pantoro ratri awan bengi sumindi manekes ingarso ilai rubi denipun bapak Budi Susanto sekalian garwa murih lamuning bincang dumawah ikudrat ingaya mono satrio tomong kang tatak tangguh tanggon praptengen don mongko kinaryo soko guru mewah pangayemane ngageseng dindi radhayu waradani wiwite kalampan bangan tiyo temekeng dilahan tangkap ing sasmita kekali paraga didi kalangan sinario dening bapa Budi Susanto sekalian ibu Sugiyarti nggih bocah bagus ing kalungguhan iki ingsun amung arsa anyaraya marang sileramu yunggir kantinden yo sanggulen kembar mayang iki yang jujuk tumuju palarmaning bagus Yohana Saputra yunggir kasinggihan bobo putih Susanto sekalian ibu Sugiyarti awrat angin kula kemban dawuh panjenengan kepareng kok kembar mayang ikal kula kanthi tumuju palarmaning serat mojo nganten kakung nggir oleh ingsun sing gemi setiti ngati-ngati waspada duga-duga digawa pengati-ati aja ngiri yo nggir
kulas to akan tabuh penjenengan. Kembar mayang serebat sekar adi kalpo taru dewo daru joyo daru inastan kembang gusuma smoro buging hamastani kembar mayang kembar pondong mayang arani kembang jambi kinaryo sarono lelangan dauping serat mojo penganten sarimbit dumadi sangking koyot jenebat bayu bojro. Bayu Bojro teges kekiatan liripun surat mojo pengantin sarimbit kiat lahir soh batasipun gesangipun mukyong beten gambel kasem yo ing arat dan ingkang arso numuhaken bebrayan agung kembar mayang ugi dumadi sangking win senebat kayu purwo sejati purwo wiwitan sejati wis ngarani mongko kinaryo wiwitan ingkang gesangkan ji alaming bebrayan lina marana kiat santosaning batas para dini kembar mayang ugi dumadi sanging maringin ron wandiro kebareng sigra wis kakandhi tumuju palarmaning serat mojo penganten kagung pun bagus Yohana Saputra marenggo rumeng purya lebing kang omah wis dukapah yen mongso kala tumampak dawing menang ngenten kairing pantungo barakallahu laka wa baraka alaika wa jamang bainak mafil kair katur sagung para tamu kagung putri kaget melelegahan kula dherekaken jumeneng satawis kinaryo asung pakurmatan dawing menang ngenten ingkang kepareng ing kalengan karenggo nglinggung so tinabuh katang pradonga saking arga laras yen to clandra kadya swarane cantuka munyo jroning warih lagi mohon perhatian kepada segenap para tamu undangan mohon sekiranya berkenan untuk berdiri sejenak memberikan hormat pada mempelai berdua terima kasih bus dumugi wah yaning mongso kalau dumawah ing kudrat naliko semono ono titaing gusti ingkang asipat jalu tanapi wanudya ingkang sesilih dindi rada ayu wardani kang usmedya hanetepi jejering agesang ngancik alaming madya amestuti illa illa ujaring para kina ingkang dahat minundi nundi sarta anggel luri laksito harjana lat edi endahing budaya luhur umiring sesanti tisti sing tias semar sudi marda wanding budiyo tulus budiyo ingkang ngedeges budi doyo ingkang tuwuh sangking usi ing panggalih para dini tulus salwiring panges tingkang tumuju meringkau taman pun nonggenyo sumembah berengkakung risang atmojo mengetan betul sarwi hamiji samparane kang garwo katon kambang kumambang sekar triwarno kang aneng jeruning bokor kencono dumadi sange sekar mawar melati mewah kandil pas semuanya nyoto lamun winawaring tembung manis lumantar ke daling lati dadio pambukan ing karya tomong kang anggung kumantil kantil ing padoning nitro tumameng tungtung ing nolo tumulisi gerok apra ditisa gendening ibu dewi ning pepaes
risang atmojo nganten putri hangupeng ikang garwa kinasih yakti sedaya kelamung kinaryo pro lampito kewala bebasan saupeng ing jagat raya nenggih amung wonten setunggal priya ingkang mongko kinaryo gegantelaning lolo nenggih datan sanes pun bagus Yohana Saputra. Tinon saking mandrawa ujung gagung yang dharmalana hamasaken mantra-mantra kunjuk kang maha kawasa mugi kang putra ingkang katemben binuja krama tansah manggih bagya mulya sembodo ingkang ngarsa sinedya sinartaning cipta rumasuk ing sanubari perno genyo pujong gagung hama saken montro kunjuk ngarso gusti kang maha kawasa tumuli doyo bapak budi susanto arso hamari ngunjuk ande matang risangat mojo mengantri kekali ujuding tirta wening kang mijil sangking selo selaning bantolo punono dumateng risangat mojo mengantin putri kalah jengar kendumateng risangat mojo mengantin kagung datan saranto gyo gumantyo kanjeng ibu nengih bopo ibu Sugiyarti ugi amaringi unjuan dumateng ponang pinangantin sarimbit ingkang awujud tirita wening kang mijil sangking salebeting kendi pratolo tumuli daya-daya cerat mojom nganten sarimbit arso sariwi singeban sindur dening romo ibu mugi bebenan kang putra kekalih tansah wani marang bebener wedi marang kanistan romo ibu hamamujo hamamuji dawek winewoho laju manjing sasono rinengga lulus raharjo kalis ing rubido para dening genyo hamamujo hamamuji romo talasan ibu kadyo pamuji ning sang laras moyo putri
Agung para penegak kakung putri tema apa yang ngedera daub menurut satatan yang ada di Diwidono ingkang lumampah wonten buking katemben kewelo bener kahan dening puji. Thank you.
dumadi marsuti engkaro kang ake gunani wisane sepoto klatenono. Aku ngeng pangak sama megah sekadang tusuk alepotan kulo suhu penjenengan romo kulo pun rada ingang marak suhuan ngaturakan sembah pangak bukti kulo mugi konco ibu nyuan aku ngeng pangak sama megah sekadang tusuk alepotan kulo ampe tusuk punapa ingkang kulo sandang pebentu punapa ingkang kulo tampi yen to taranto utiastowo saking penjenengan ibu romo putra Gusti Rabu cah sakloron banyu mili bebasane puja puji ketumplet blek marang sliramu semantan ugi penjenengan romo ibu ngaturakan sembah pangabekti kulo mugi konco putra Gusti Rabu cah sakloron bektimu wis ingsun tampa yoga aja maneh mung kuwi sing dadi panyuwunmu nanging senajan ta bebasan sukmane wong tuwa sinabul waton bisa dadi lantarane kamulyanmu bakal tak kula kage atur mungkang kono ya mangkono bunda hanggru jek panggali wong tuwa yoga wong tuwa ra bisa paring apa-apa mung wae pitung kasmarang sliramu ngerti nono iki kahanan jaman kang mustuwa Gusti sumuh kuasa ora kena kendhate maringi coba ger weling ingsun sira sing gemis titingati-ngati waspada duga-duga digawa pengati-ngati aja keri ora liwat lima wektu salat sira tindakke kepara ditambah salat sunah syukur tansah diungkungke kalebu nduk sira bocah ayu rada bocah Bagus Yohana Saputra gun memiwiti jejuduan yang kalau gue niki sira syukuri krono Allah dawuh la isa kartum la azidanakum wala ingka fartum inna azabila sadid dini sira bocah Bagus Yohana Saputra gir bocah Bagus
Dak ditepake sempalane ngigo kiwa bebasan balung sacuklek getih sacuwih sing wujuti garwamu yone Niradayu Wardani. Mula borong gon munggul wentah supaya dadi garwa kang sulistyo bejo wadon kang ayu ayu lahir tumurus sing batin. Didi kalengan karana Bagus Yohana Saputra Kinaryo Darmaning kakung kang sejati amung ngarsa sungguna kaya wohing pamudi. Lumantar upo coro adat ingkang kaprah kesebat winastan kacar kucur. Jarwo doso ing kacar kucur wong liya dadi sedulur panyuntak ing guna kaya wong liya dadi keluarga. Isining kacar kucur kacang kawak beras kawak wong liya dadi sanak. Sedaya winastan kawak nenggih karana amung kapundhut saking tembung Arab kawamum ingkang ateges tanggung jawab. Rama ibu kula titip guna kaya wing pambudi peparingipun Kang Mas Yohana Saputra nggir putrine ingsun rada wong tuwa ora bakal dakah-dakah napane kayaning anak yunduk ora liwat sira sing rukun kelawan garwamu. Wulinging Rama wulinging ibu saperangan sira sedakohake karana asodakotu lidafil balak sedakoh iso ngedohke sangka balak. Iya ji, garwane pun kakang diajeng rada. Dawuh Kang Mas, kaya ing padatan ya wong ayu. Iki wis jam 11 kurang seprapat yen tepun kakang ana dalem waru ya niki pun kakang wis dahar. Dados niki tenan badhe dahar ngaten Kang Mas. Iya wong ayu, laden ana pun kakang. Donga Kang Mas, donga. Iya pun kakang tak donga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rosakana wa kina adabana. Monggo Kang Mas, monggo. Pripun Kang Mas yo ora pipi ning iki mengkakean yo wong ayu. Kakean kebeken sak sendok. Pangapunten Kang Mas, pangapunten. Yo ora dadi ngopo. Saking semangate kok. Kene wong ayu ganti sliramu pun kakang dulang. Kang Mas niki kok hulet-hulet semua atos ini kenapa? Wah, karepku tak pilihin dok atau daging malah laos. Yalah. Monggo Kang Mas dahar sesarengan nggih. Ya wong ayo-ayo kene bebarengan diajeng awak di mantra nyar sabarang pakarti pakare ayo ditindakke kanthi bebarengan ya wong ayo. Jan. Manten kakung dulang sing putri dulang sing kakung. Dulang-dulang kawistara kebak rasa sutresna asih. Yayi dawuh Kang Mas, ya kaya ing padatan ya diajeng. Sakwising pun kakang dahare kalungan iki pun kakang uga rasa ngersake ngunjuk. Monggo Kang Mas kula ladosi yen panjenengan iki badhe ngersakaken ngunjuk nggih Kang Mas. Iya wong ayo kene. Bismillahirrahmanirrahim. Pripun Kang Mas, wah angkles gagus bebayune beda karo banyu saka waru. Muga-muga wong ayu iki pratandha antuk berkahing para tamu sing rawuh kabeh bebrane awak dhewe besok iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Tumuli sigira kadherekan Kanjeng Rama Ibu pinarengan berkah lumantar rasa kapundhut gawaripun sesarengan uling gangsa tumuli arsa gidelak suwuk. Cipto pikulo u
dan layan kang eksi mila sasat rakeng ulun mong jue Pandhata Prabu miyatak lanto sing sen sasat sampun prabdi katon es tapi kulon wos lat nerapati Rama dewaning sun kabur beri sang korbeh ngerat ramane tole kawisakar sekar babun dan Sri Kresno lerpos pita warna ning kusumbe di coretat kapratus saken ibu ten kepaes keparang sepun kalapahan kandindir boyo nirsang soyo.